para santri ngatakan sholawat, sebab sholawat niku termasuk birrul walidaini. Kulo nembe maos tahun niki. Enten tiang ngimpi kepanggih kali Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sampun wafat. Kulo salam. Assalamualaikum ya Rasulullah. Fa'arada an melengos Kanjeng Nabi. Mriki uluk selamat melengos, nangis sahabat, ya Rasulullah ana min ashabik fal ta'rifuni, kula niku sahabat Kanjeng Nabi, lha kok njenengan kok melengos napa mboten kenal kali kula. Kanjeng Nabi dawuh, ma'rifati iyyaka biqadri salatika alai, kenalku karo kowe tergantung sholawatmu maring aku. Nek sholatmu akeh ya aku kenal. Falamastaiqadha, begitu tangi nangis lajeng mau sholawat berminggu-minggu ribuan kali, lajeng kepanggih karo Kanjeng Nabi uluk salam. Assalamualaikum ya Rasulullah. Faradda alaihi salam wa tabassam wa qala al-an araftuka wa araftu walidaika. Insyaallah begitu uluk salam Kanjeng Jasem karo mesem karo dawuh araftuka wa araftu walidaika, saiki aku kenal kowe lan kenal wong tuamu. Jadi dengan sholawat iki Allah sakit mengenal wong tua nenekku bil walidain. Samanten mawon. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.